nonone no majiro ro ya. Masalah kudut sitok kok. Enggak bisa. Kerja dulu baru udut. Rakon garis saler malah kepidak malah gepeng ngono. Tugel. Aku sing kon parian iki. Parian sing becik tur mendidik, ora tok saru iki to, Pak. Nggih to? Saru kae garing. Mangan graji entek 5, nangkap campur sari mlebu suwarga. Waru-waru doyong ning pinggir sawah lungan gendeng tau omah. Pita parian. Aku bisi ano Mas. Oke tak jari. Mana? Sithik-sithik. Ndek korban kuwi dimut kupingmu aja gelem. Aku ngomong kuping. Bulu kene iki cokot pisan ben abang sisan. Ben geger karo MC. Lho, wani 300, Pak. Ayo. Halo, palang sepur dilompati. Maning andek palang sepur kaya iki. Kok ketabrak lho Mas, palang sepur kok dilompati. Lah kowe apa ndang sasae? Ngetan bali ngulon ya ora apa-apa ya, MC-ne njaluk nanas ngono ya. Apa ngeplok nanas iki? Ngetan bali ngulon. Oke. Palang sepur njaluk. Palang sepur dilompati. Acurmu murtran migrasi maji. Penak to Pak Haji? Pak Haji parian setunggal mawon Pak. Jenengan nek leres kula acungi jempol nek mengke nek salah bayar 50. Oh enggak mbok balekke mau diparingi. Tapi kok domete dhewe kudune. Nano. Wah. Oh iya sabar lah. Foto ya foto kosek ngono lho. Aku lagi ngladeni kene foto kosek ya sabar. Anu Pak niki gandeng menika niki syaraté ngoten Pak Haji. Mengke nek anu walah. Kon njaluk tambahane kok niku ngoten niku lho Pak Haji. Aku ora ngono kuwi Dik. Tambahane, mboten paringi tambahan mboten siosken parian mangke. Nah. Coba ngepolong. Oh ya. Nah. Ireng-ireng bolong tengah timbang nginceng mlebu wong omah.